di sekarang. Siap, bapaknya. Sekarang betul tak tiga? Belum, bapak siang. Samurai tiga ni. Ya, kami kami. Ini cerba tenang. Kamu, ya, kali kamu. Ini jenang apa bawaan, Mbak? Jenang apa mawon tadi? Oh, tadi ini kandang, empol, tandil. Ini ketanirang nggih? Dalem. Ketanirang. Nggih. Niku napa, Mbak? Yang kuning ini, Pak. Oh, jagung. Niku? Pandan. Empat. Dicampur sakit, Mbak. Ini ini apa? Gempol. Niki saya gempol niki. Oh niki. Oh, oh ini gempol. Lho ben Jumat niku wonten acara ngeten iki to, Mbak, teng mriki. Ben Jumat niku wonten acara ngeten iki. Siap. Pak ngerti. Wah, mriki mawon. Campur. Patang merah mau? Mau. Patang merah. Niku napa, Mbak? Patang merah. Oke. Iku mboten sah, Mbak. Mbak niku mboten sah niku. Mboten. Nggih. Niku napa niku? Ngangrang. Napa? Ngangrang. Ah, semut. Ngangrang. Semut. Lha mboten maksude ketan. Oh, nggih. Jagung. Nggih. Iku apa jane kan apa? Gerendul, teso. Nggih, sithik. Sithik mohon, Mbak. Kerendul. Ketanirengnya dereng nggih. Ini sudah 5 macam. Nggih, mengke tambah nek kuwi. Tambah mengke tambah. Eh.